Apa akeh randan angkene ya? Akeh banget ya. Mangkene kurang ngerti sih ya. Kurang. Mulane. Senajan aku wong kene tapi aku mulane ngerti. Kowe tekan manggonku kepen ngerti ya no. Ngerti kae. Ya. Ngerti randa ya kowe. Cerek. Elah, bojo durung nggih Mas Koso. Baiklah, kali ini dihadirkan satu tembang campur sari ada Tresno Waranggono bersama Kirana Laras. Yo. Deja Verti Video Sate. Ya, jai banget dari kita. Iya. Selamat.
satu